sakmene pungkasane tali katresnanku wis bejane yen aku ditinggal papojanku masuk di halik ngono seliramu wis nate janji prasjo nanging nyata saiki ne tansah gawe ikhlas yen mulane aku ra wis kandha aku nesta lan ora bondo dunya nggih pun ngantos supen tanggal 5 bulane Juli nggih Bapak Wagiran pager waja nggih monggo pasok nggih yaktine mong kepranan bareng kang durung kenyataan mbok yo saya suwe saya mendak yuswa aja cidra wong cidra bakal namai gunung yo cidra mulya bersama mulyana lurahku Pak Tres tanggalnya 17 Jamal ya hidup besok gak lilak nih yang tau pancen wes jadi sayangmu najan loro sajroning atiku tanpa guna saben dina gonku ngampesna yen tong diko pungkasane gonku ngemis tresno lali apa pancen lali biyen sambiat aku sing nulungi bareng saiki wis mukti ninggal aku marga oleh ganti manuk nuri mencana bojoe cemara aku ngerti yen tresnamu marga saka
Dosa, begini orang cuma lakukan tindak.
pancine we sir dalung basulis ing dawono dadi singku kuyu uripe kasen di mas lito aja rambu watone mudurayu yen aku mikir bos lelakon ini sebutan nih mati kaku soinai mas lito rambulan pakya aku aman dosa bedino rasu malah basunis pancin newe cerita lu yang bawa nombos dan bising lu kong kuyung uripe kongkasan di mas wito ojara ni watone